Jeruk nanti gimana dok? Ke apa? Jadi ya. Enak pura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian lek nani lek nani pengen cipi jeruk. Mau per mbak ngko papiya dok? Per dino tutupi ya dok. Sudah, cukup. Pak, lambungnya mae. Selamat. Hari ini lek nani prei pemirsa umbah-umbah. Bisa iki lempet-lempet. Lek wangi lempet-lempet to mae, Dok. Ya, soalnya teh. Maksudnya. Tugasnya Mbak Rika ae. Lek nani wis umbah-umbah genten. Mbak Rika ya, sini lempet-lempet. Lempet-lempet kelambi. Gak usah digerus, gak apa-apa. Gerus ya? Gerus ya, sing nek sing penting-penting ae. Aku segede so lempet-lempet teh. Pripun kabare pemirsa? Mugi-mugi sehat nggih. Dinten wau lek nami mboten sadian. Mari ape dodol keadaane mendung mendang udan. Wis prei ae. Prei yo padha wae megawe nyembah-mbah sak pirang-pirang. Lambine sa omah. Ceritane. Piye ceritane? Ceritane hari ini lempit-lempit. Golek wong nek ngene. Siapa dok? Bumus. Nyapi ya mbak. Pak ibu dua orang mesan. Yuk bayari. Pinter. Nek mak orang enak yo. Pokoknya dibayari. Anggurannya orang enak. Bumus sinten pemirsa. Melayu deh Mbak Rika, Mbak Nena. Anggurannya orang enak uang. Lah sing ngerti pokoke iki mak enak ora enak nek gak nenggune Mbak Mi yo nenggune Bu E. Mengko mbok kulik ning kono temok. Maknya ora tau nang ndi-ndi, paling gak yo nang kono. Katone ndi-ndi iki nang omah ae iki ora tau nang ndi-ndi. Wis nang omah ae yo, engko yo kuper aja. Kaya Mbak Rika dadi kuper. Ora apa-apa, nduk dolan yo. Iki mau mak sesek. Apa nganu, nduk? Pengopeni sapi. Nang ning ndi sendiri? Sendu ape lungo niliki anake. Sesek ngopeni sapi. Kepethuk sapi neh sing ndek kae. Sing. Sing ndek kae sing pernah mak openi kae. Tapi nilai anaknya sing duwe, nilai anaknya Semarang. Iya, sesok disoteng pora sapi ini. Iya, sesok ini paling gak makani sapi, ngarete sedirit no sing duwe. Makani sapi, nimpal, ngombeni, ngomong. Wis bar yo insyaallah nek terang yo dodol karonan.
Iki sekete nggo pirang dina? Sekete diritno akeh mau kok. Paling iso wengi. Mau lihat Mbak Nena lagi sholat. Kecap deh. Orang gelap di soteng pemirsa. Mbak Nena dan Mbak Rika wis gelap kok. Kok di soteng ini orang kalong kok yunduk yuk. Kalong kuwi pas aku gak gelap di soteng dihujat. Orang ini aku dihujat orang roh raine. Ini maknya ngonoi. Kecuali sing hujat maknya ini roh raine. Walah maknya gak terima. Ngujatnya ngujat ngano kok apa nak ngaran itu kayak semangat kayak saran ini kan aku gak ketok ya enak peribahasa don't just to be cover lah aku orang enak covernya harus di just selisih gak pop biasa ini Mbak Rika ini sregep kok pemirsa sakjane ini membantu lek nani. Di laundry yo larang. Klambine wong sak omah, klambine Mbak Nena, klambine. Lek nani, kiru koe lek nani, pemirsa cereng iki dipangan tikus. Kenang-kenangane awake Mbak Rika iki ditumbas nang Mbak Rika nang kok Malang. Aduh. Jembeng, Dok. Wah, iman dibuak yo, gak popo, ora ketok. Bulong-bulong ini pangan tikus nih kenang tergobiran deh kayaknya 175 gak apa-apa tinggu nunggu mah gue iman kok enak gak so enak pas metu wae gak apa-apa sementing dilempiti rapi. Nah aku besok lambi sekolah. Di nganu lek ditumbas non apa lemari sing gede. Lemari nih lek nani ki. Ya gajah niko lemari. Lemari niko lemari nih. Ponane lek nani jaring dijupuk. Lemari kocok. Ini lemari nih sing asli yo ki. Rapi saja nih kok. Ke lemari nih. Ini baju nih. Baju nih Mbak Kuan. Oke, lemari nih. Lemari nih Mbak Nena ini. Keadaan nih rumahnya. Ini tempat tidurin Mbak Kuan. Tidur Mbak Guang. Tempat tidur Lek Nani. Tempat tidur Lek Nani di sini. Ya tidur karo Mbak Rika. Karo Mbak Nena. Rungu apa ora mak omongan ngene iki? Ora apa kan gak kurang. Masak. Wangi dok. Suwan selak maghrib. Cepat. Cepat ayo balapan. Balapan. Entah ini nggak teko-teko. Cuma neng di. Enak lucu lah dok jenya. Kayak aku pinti. Tu karena mereka cantik. Tandanya dijilin. Nangis.
matur Bu Ani. Bu Ani piye? Bu Ani langsung mau cara mana cedak nah, cara mana kira no wala tak syuting yang di api ya, itu tukaran. Anak ambil anak, bu ambil ibu. Ayo, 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 nangis. Tukaran di atas si dewe. Bu Ani piye? Mbak api itu loh. Ayo, berasa aku Bu Ani sendiri. Karo, ini siapa? Kok punya anak yang menolong? Lucu aja nih. Tunggu-tunggu kak. Nah, kelambim, nah. Loh, kelambim, sumbah no karek ngompiti, pendek kek. Film pemirsa disyuting ngonek ayo mak hati ku rusak mak dendek no main dendek no hati di HD mak kata ni mak hati ku rusak ini mak iya iya duk duitnya duit YouTube ini duk mak kenapa lambat-lambat Rin apa nih di kulantong kulantong. Dodol ta kene? Dodol. Dodol. Tega dodol wae. Dak. Mama kok dhuwur nang ngene iki ya wesan ya. Terus dipiekno nari nenake. Serami ya. Di keramik lho. Yo, yo Nak, yo Kak. Lah nenane ning ndi? Eh? Nenane. Enak ndelik. Sunyi yo. Sunyi sepi ya. Sunyi senyap. Lembab. Iku main dulur iki pager ya, Mbak? Iya. Yeah. Duduk sini lu dolan kok ae. Awang-awang. Wis mager iki, Mbak. Wis pas kan dia mulai sini. Iku apa? Iku pipet apa gathuke iki ya, Mbak? Heeh. Apa ae? Pipet gathuke lemari. Gathuke depan. Iya. Masuk ae. Anyar berarti. Pengen toh kowe? Anyar. Iki. Hmm. Iki ki nganu penang-penangane kongkone lek kulit supi, bran. Sing kuwi lho sing sing wonge meninggal. Untuk iki mek rak kowe. Heeh, rak aku. Rak piring. Nggo. Tok ana. Ngopo iki lagi lupa apa? Kau permangan apa lah jenis? Permangan apa? Pi, anu? Apa jenisnya? Sambel jeruk lembek dong telo. Mergawirin mergawir. Jadi mbok ngon rame kau main. Dan ini kalau orang itu siapa jenisnya? Ada nih kaya lo dilek. Iku lo Rika. Kau nenek labeku ijan lo. Rika. Rika untuk yang ini nak mbak? Iku kok ini mbak pengok sekitar 3i? 3i enak yo? Enak ya? Saya yuk 3i, aku yuk 3i aku kok orang cengain aja weh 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 kaya alhamdulillah mergawe Rin, mergawe iya, sejak mergawe aku nanti gak lelas nanti Lah usah mudah nang ini iki tanduri apa? Negung, banjir. Kok dodol? Nek mau gak dodol. Dodol. Gak dodol kalau perai mbung-mbung ngene kok sak pirung-pirung kok. Wis ngene iki nek perai yo megang nang omah iki. Mbung-mbung. Dodol. Awake gak peko kaya melo mondo. Awak ini dibagi-bagi le, banyak mbah-mbah prei, banyak dodol-dodol, bu. Macam ni nganu endo apa? Apa rekreasi kat situ lo? Di lockdown, nganu ni tempatnya.
ini api rekreasi mengecepu mampir nenggone lek gamis sing ngetku sing WA kae yo ya emak gak sedarane jarene lockdown lockdown kan yo usung nganu terus e corona lu malang barengan hiburan nggih Bu Yulis Bu siapa Yulis Bu Yulis acane lagi corona acane apa rekreasi kalian tonggo-tonggo nenggo iya apa tempat renang wisata aku nduk nenggo migas kok nek ngono terus mampir ngelik damis piye reaksi ngelik damis didulani tonggo-tonggone apa yang ngoten pemirsa tapi gagal nek lockdown lockdown pandu belatung usung penyakit ini ngono sak gunungan ngono penyakitnya sing diserang sak lo desa gunungan ngono lho sapa aku wabeh lara kabeh orang lu lu ambek ping greges karo kondi ya karo kondi ya kondi kondi cute omah ini kayak apa ya mana laru ngamu ayo sudah selesai dhisik endi dhisik aku deh dhisik aku selesai e laundry iki sakmene 50.000 nutupan nggih sekian dulu nggih acara nelek nani lempet-lempet di awan resik-resik wis resik kabeh arek sesuk insyaallah dodol nggih ngoten nggih pemirsa mugi-mugi pemirsane sehat walafiat mboten kena alangan napa-napa, mboten usum penyakit nggih teng mriku, mugi-mugi sehat-sehat mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.